Rahayu. Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan, kasarasan, katentreman ugi karaharjan. Amin. Kagem sedulur ingkang nembe mawon manggi channel menika, kula aturi enggal subscribe, like, ugi share supados channel kula saged ngrembaka. Nuwun. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun F.X. Subrata kanthi irah-irahan nunut mulih. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Seket taun kepungkur, kampung-kampung ing kutha Yogyakarta yen wayah wengi isih sepi lan peteng. Omah warga durung akeh kang dipasangi listrik. Menawa ora ngepasi padang bulan, arang bocah padha metu ngomah dolanan ning plataran. Luwih seneng nduwel ning jero omah. Kumpul-kumpul karo wong tuane apa dene sedulur-sedulure, kakang, mbakyu utawa adine. Lagi metu saka omah menawa krungu swara iye. Suarane bakul seninjong nawakake dagangane. Seninjong mono meh padha karo angkringan jaman saiki. Bedane menawa angkringan anggone dodol manggrok ning sawijining papan, dene bakul seninjong mlaku mlebu metu kampung karo mikul tenong kanggo madhahi dagangane. Jinis dagangane ana tempe, tahu bacem, bakwan, telo kaspe goreng, cemplon, sayur oseng-oseng, mihun diwungkus godhong gedhang lan isih ana liyane meneh. Barang dagangan mau diwadahi tenong 6 iji, ditumpuk nelu-nelu lan dipikul ngarep mburi. Anggone dodol ora ing wayah awan nanging bengi. Warsa, priya asal Wonosari Gunung Kidul, bakul seninjong ing Yogyakarta. Wengi iku atine seneng. Lagi jam 11 bengi dagangane wis gusis. Mongko padatan nganti jam 1 lingsir wengi wae, kadang dagangane durung entek. 1 2 isih nyisa. Mecaki dalan arep mulih, lakune Warsa tekan pucuking lurung kampung Ngadimulya. Weruh ana cakruk rondo kang isih sepi, petugase durung ana sing teka, dheweke nyedak. Kepingin ngaso sawetara nyelonjorake sikil. Tengok-tengok ning cakruk kang remeng-remeng mung dipadangi dianting kang digantung ning pojokan. Karo leren Warsa ngitung duit oleh-olehane.
Dhuwit dipontol dadi loro. Sebendel kanggo pawitan dodol dina sesuke lan sing sebendel mujudake bebatene ing wengi iku. Warsa mesem. Pranyata badine wengi iku rada ngrenjel. Denok Karse sida kelakon tuku sandal anyar. Grenenge Warsa. Wis 10 dina Warsa pijer semaya saben Karse anak ontang-antinge njaluk ditukokake sandal anyar. Sandale sing lawas ora mung kluwus rupane, nanging jebol serampate. Pancen wis wancine njaluk ganti. Bejo dene Karsih mono ngerti kahanane wong tuane. Menawa njejaluk gelem disemayani. Ora mung waton nembung, sakdek saknyet kudu dituruti. Bubar nyimpen duit ning kantong celana jero, agahan bakul seninjong mau menyat saka anggone lungguh. Tenong sing wis kotong banjur dipikul ngarep mburi. Krasa enteng. Penake liwat nglarang apa salahan ya? Batine. Saka papan kono tumuju omah kontrakane dawe wetara 3 kilometer. Ana dalan werna loro. Siji liwat kretek nglarang sing ujaring kandha wingit. Pucuk kretek sing sisih wetan jarene ngakeh ana sing tunggu. Wis ngono, bubar kuwi isih kudu mlipir liwat pinggir kuburan. Nanging dalan kasebut mujudake dalan sidatan. Luwih cedhak katimbang dalan sijine. Dene dalan sing sijine luwih adoh. Nanging suasanane rada rame. Yaiku liwat tengah kampung nglarang sing penduduke rada padhet. Wis ben tak liwat dalan sidatan wae. Luwih cedhak enggal tekan ngomah. Ngono ujare batin. Ora krasa lakune Warsa wis tekan pucuke kretek nglarang. Ora kaya biasane arep nyabrang, atine krasa gojag-gajeg. Wusanane rasa gojag-gajeg mau dibuang adoh. Nuwun sewu, derek langkung Mbah. Warsa uluk salam marang sing mbau reksa kretek karo mlaku ngetiging. Muga-muga sing tunggu kretek ora ganggu gawe pangajape. Kretek nglarang mono ora pati gedhe, dawane udakara 20 meter. Ambane mung semeter luwih sethithik. Kajaba kanggo liwat wong mlaku mung kendaraan pit ontel lan sepeda motor sing bisa liwat kono. Kuwi wae ora bisa simpangan. Menawa simpangan kudu ngalah salah siji, ngenteni ning pucuk kretek sisih kono. Saplete tuwuh rasa seneng ning atine Lek Warsa. Tekan pucuk sisih kulon kretek nglarang, dheweke ora kena godha apa-apa saka sing tunggu. Ninggalake kretek nglarang, jangkae dirikatake. Lagi entuk pitung jangkah, Lek Warsa ngrasa aneh. Loh, ana apa iki? Pitakone nalika dheweke ngrasakake ana owah-owahan.
Tenong sing dipikul ngarep mburi kang sekawit krasa enteng, mbaka sethithik dadi krasa tambah abot. Aneh, tenong kothong kok abote kaya ngene. Muga-muga mung saka rumangsaku wae, merga kesel. Ngono panglucitane. Ya ampun, lah kok saya tambah abot to iki. Warsa gumun. Abote tenong kothong mau saya suwe ngluwi abote tenong kebak dagangan. Warsa penasaran. Giniya tenong kothong mau abote ngluwi taker. Tenong banjur didunake neng lemah. Tenong sing neng tumpukan dhuwur dhewe alon-alon diangkat tutupe. Gandrik. Tenong kang sekawit kothong jebul isi ula. Jinis ula pita utawa ula sawa kembang gedene sak pupune wong diwasa. Dawane menawa diulur jejeg watara 5 meter. Turu mlungker ning jero tenong. Anggone turu katon angler banget, sajak ora krasa menawa kadenangan menungsa. Warsa age-age mundur 4 jangkah. Dheweke sumelang ula sawa mau tangi jenggelek, banjur ngancap lan gubet anggane. Lagi ancang-ancang arep mlayu ninggalake kewan gilani mau, meneh-meneh Warsa ngrasa aneh. Klambi perangan burine kaya digandoli. Semono uga sikil kekarone kaya ana sing goceki. Ngetok kekuatan amrih bisa uwal saka tangan sing gegem klambi lan sikil kekarone. Warsa ora kuwawa. Gegeman tangan mau malah tansaya kenceng. Warsa pasrah. Jumangkah marani kayu garing sak cedhak kono, banjur lungguh ning dhuwur kayu mau. Keringet adem nelesi sekujur awake nalika ning cedhak sikile ana ula sawa teleser-teleser ngesot ning lemah. Ora lidok, kewan mau ula sawa sing sekawit mlungker ning jero tenong. Teleser-teleser gremet mengetan kira-kira 10 meter saka anggone lungguh. Warsa weruh cetha wela-wela, ula sawa mau malih dadi barang bunder gedene sak bal voli, wernane putih. Opo kae? Aloke Warsa kanthi awak ngewel keweden. Barang bunder werna putih mau pranyata cumplung. Tengkorak menungsa kang kaprah diarani memedi glundung pringis. Glundung-glundung tumuju guwa ing perenging Kali Winong ing sak ngisore Kretek nglarang. Saka jero guwa Warsa krungu lamat-lamat swara gemrenggeng. Ora pati cetha artikulasine. Nuwun ya, aku mung nunut mulih. Wis andung slamet. Muga-muga nggonmu bakulan sesuk laris. Warsa jegrek.
ora ngerti apa sing kudu ditindakake. Tetaunan nindakake pakaryan minangka bakul seninjong kang akrab karo donyaning wengi, lagi pisan jikuwi ngalami kedadian kang ora mlebu nalar. Serem, medeni, gawe mengkoroke gitok. Ora nganggo mengko-mengko, bakul seninjong mau cepet-cepet nglungani papan kasebut. Tenong 6 iji ditumpuk nelu-nelu nuli dipikul ning ngarep lan mburi. Bobote bali enteng kaya sekawit. Penasaran, ing dina candhake Warsa banjur miterang menyang Mbah Silas, wong tuwa sing paham donyaning makhluk halus. Warsa entuk keterangan menawa ula sawa kembang mau pancen ula siluman. Ula daden-daden sing tunggu kretek nglarang. Ing dina malem Jumat kliwon, ula sawa mau asring lambrang tekan ngendi-ngendi. Baline nunut sok sapa wae sing dipethuki. Arjo Sukijan, tukang becak sing omahe sakulone kretek nglarang, ing sawijining wengi uga nate dinunuti ula sawa mau. Ujare Mbah Silas, awakmu klebu wong sing bejo, War. Padatan pawongan sing dinunuti ula mau ing dina-dina candhake bakal nemu kabegjan. Mong wae kabegjan mau aja mbok arep-arep banget. Jer iku ya mung ujaring kandha. Sambunge Mbah Silas. Telung dina candhake saka kedadian iku, kaya padatan jam 6 sore Warsa siap-siap arep mikul dagangane. Jam 9 bengi sarise bojone kaget. Lawang ngarep omah kontrakane ditothok. Pranyata sing nothok sing lanang. Warsa mulih gasik banget. Bengi iki daganganku diborong Pak Kumolo. Juragan mebeler kulon lapangan kae sih. Piyambake ngadani syukuran. Putra pambarepe ketampa dadi pegawe negeri ning Jakarta. Ujare Warsa bungah. Judul mekanten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.